meksa wes kacakup linambaran jiwa tama ndriya sumarah mring Gusti matur sembah nuwun ya nduk sak langgame pisan impenku nadyan kerepe nenggen campursari nenggen dangdut utawa musik ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak ya por lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri
Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan, syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk. Nereng. Mbak Siti kalian Putri Dwi Astuti Mas Elias mriki Mas Pak Margono mboten kantor kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit ae. Monggo Pak. Kok ya kreatifnya luar biasa. Aduh. Niku duwe asli niku. Masalah ketok keng mriki kok 5.000 to, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasirah nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang tunggal niku genduk niken nggih. Ngampil Bu Sri. Mang mriki ngampil niki lho. Nah nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mpun nggih kula mboten sah. Ya iki lho sing wenyang terus ya iki wonge. Ayo. Nggih sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyanto Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel. Sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku Pak. Nggih. Mrika niku semonten kathah ribuan manusia lho. Napa? Intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mrika. Nggih matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen. Nggih. Salam riyen ayo. Nggih. Monggo Pak. Monggo. Saged Guru assalamualaikuman mosok mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Won kula jenengan terokne ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun.
kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan Awit rawuh panjenengan mangestoni mangestoni anggen kula anggen kula mantu Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi Sedaya para pamirsa sedaya para pemirsa tansah dipun paringi tansah dipun paringi sehat walafiat, murah Sehat rezeki, walafiat, panjang rezeki. yuswanipun, ingkang kebak barokah, lan ugi tentrem lahir tekan batin. lahir lan batin. Konjur dijujuk kari dhewe. Lahir batin. Nggih. Nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Wah, bareng marem biantere. Nggih. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Amin. Nggih, nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Pun Seneng. neng Sing marai seneng napa? oh, ayu wek. Lagi iki lho nek bojone muni ayu ngene. Bisa ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau Padang, kanca-kanca pengrawit semanten kathah. Nadyanto Jawah sing mirsani enten niki 10.000 enten, Pak niki, Pak. Nggih, watal lebih malah. Lebih nggih? Nggih. Lah ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketake sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh, ampun ngoten riyen ning ngenyang rego dalange kendel masa nang kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho. Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang. Ngono lho. Ayo, lha ngendika ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Nggih, Bu. Kula Ayo, Bu. sudah Pak Delang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih. Atur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Biyen ning Das omahku keringetku. lho kaya ngono lho. Ngenyang dalang kaya ngenyang Lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP niki teng Pondok Leres. Nggih. Nggih, asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Agnia. Wis ya. Alon wae ora nggih. Siti. Siti Maulidatul Agnia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ah bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta. Piye nduk ngono ya. Lho malih bareng niki arep omong malah kaya Dursasana malihan. Wah. Ayo. Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih, nggih. Lekna niki mau sampun napa foto kalih kula pas ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem mau pun foto kalih kula to, Pak. Ki ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Oh. Nggih. Lho lek ngono iki karo wong wedok. Mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Niki ditangkap lho, Pak. Wah iya. Tapi Nggih. Pak Lekno deh. Nggih. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Penak balekno neh. Ah iya. Lah nyeluk Lik ngono ya. Lik ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kalih Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tirase wonten Siti enten Soto. Ora Mas Elias. Oh Mas Elias, mugi-mugi dados penganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi langgeng. Amin. Niki tasih enten setunggal malih Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, nggih.